Monggo rayu wonten ingkang dipun tanggletaken dimanggaaken. Ayo. Nggih. Napa Banjari napa? Nggih. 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 Para rawuh sedaya, dadi sedekah ditujokaken nanggone wong sing wis mati. Misale lek dina Jumat ngiseni napa, Pak? Ngiseni kas masjid sing pahalane ditujukan kepada orang tua. Teko apa ora? Lah jane gak sampean gak ngerti dalil, aku tak jawab ngene tok. Pokoke gak bali ya teko. Pokoke gak bali ya teko. Tapi dalile jane pun jelas, Pak. Jadi ya Rasulullah, riwayat sahabat Abi Hurairah, Pak. Ya Rasulullah, uftulitat ummi. Kanjeng Nabi, ibu kula niku mati dadak. Kadang wong niku durung sempat sedekah, durung sempat. Ada dua riwayat nih, Pak. Kadang durung sempat napa duwe amal jariah. Terus sahabat niki takon, "Afa atasaddaku anha ya Rasulullah?" Apa kula oleh sedekah kanggo ibu kula sing sampun mati? Jawabane Kanjeng Nabi, kola naam yo. Jadi seumpama mampune niku apa, Pak? Nggih, 1000 nalikane dina jemua nggih sae. Kok sampean luwe mampune? Wah, tanggung iki lek wong tuaku 1000, tak wakafno ae sawahe bapak tinggalane akeh. Ngoten nggih? Misale Kupang butuh nopo, butuh wakaf, diwakaf nopo. Enek satu tempat sing butuh tanah gawe musala, diwakaf lo. Tentu jauh lebih baik. Itu juga bagian dari sedekah. Sebagian riwayat, afa akhujja anha ya Rasulullah. Kanjeng Nabi, ibu kula mati dadak durung kaji. Apa oleh kula kaji kanggo ibu sing sampun mati? Oleh, Pak. Jenenge kaji napa? Badal. Tapi sing iso dadi badal wonge wis tau haji. Mergo lek durung tau haji, hajine gawe awake dhewe. Dadi sing kaji badal iki mesti dari kalangan Nahdlatul Ulama. Lek ora mesti debat tok. Nggih. Dadi afa akhujja anha ya Rasulullah. Jawabe kok Kanjeng Nabi, qala na'am, pareng Pak. Dadi sedekah gawe wong mati nggih secara dalil moto, Pak, teko, Pak. Mergo begitu dikirim no mboten bali. Tapi secara dalil hadis ya teko. Wong anjane Kanjeng Nabi ngendikaken iya teko. Nggih, teko. Lek kepengin roh buktine nyuwun 1000, kula mboten mbuktekno dhisik. Lek sampean kepengin roh cepet roh buktine, monggo mati rumi. Nggih, insyaallah kok. Iya, Gus teko kok ngomong orang aku, Pak nggih. Insyaallah tak rungono, Pak. Lho, kok nek sing mati wingi sih? Ya wis teko ta? Iya, Gus teko, Gus. Kawetun aku biyen kok gak patek manut wong-wong. Slametan kok malam apa? Jemua legi tok. Jane tiap jemua apa tiap dino tambah api. Lah ngoten iki apa? Dene gak iso tiap jemua ya jemua legi. Dene iso ya tiap jemua tambah seneng, Pak. Warek-arek pondok iku lek malam jemua elek tambah seneng ya ta. Jale ya luwih seneng bendino ya ta. Ya, tapi daripada mboten wonten ya jemua legi ya gak apa-apa. Jadi tegok leluhur-leluhur bian dino sing dikeramat no wa elo bian jadinya dino sukroma manis deh jadinya jemua le lagi. Tapi lek dalam manung ge jadinya dino jemua ge kewaben iku sayyidul ayyam ge mekaten monggo lintunipun nah mau tenenten ge biasa didungani terus no wa mulih ya.
Sampun berarti? Mekaten saking kula wonten kesalahane nyuwun agengipun pangapunten. Alhamdulillah, ihtinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem doaipun kula barengaken Gus Umar. Oh, Gus. Al-Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratil maut wan najati minan nari wal afi indal wisyar. Allahumma yassir lana umurana umurattini wad dunya wal akhirah. Allahumma jal auladana wa duriyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa minal muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Ya Allah. Bapak Ibu,